panjenengan tasih mriksani Yogyakarta. Para pamirsa ngawekani awiseng pakan ulam pabrikan salah setunggaling coro ingkang saged katindakaken dening pambudidaya ulam inggih menika damel pakan mandiri. Pakan mujudaken salah setunggaling bab ingkang nemtokaken ing salebeting nindakaken usaha budidaya ulam. Ing wekdal sakmenika setunggal kilogram pakan ulam pabrikan pengaosipun sampun ngancik langkung saking 100.000 rupiah. Sawetawis pengaosin ulam saking tataran kadang tani tetap ajek, wusananipun, bebadenipun kadang tani ulam namung alit sangat. Nguningani kawontenan ingkang mekaten menika kadang tani Winarto saking Karanggawang Turi Sleman dalmel pakan piyambak. Bahan ingkang dipun ginakaken kangge damel pakan ulam wau antawisipun glepung dele, glepung jagung, glepung ulam, maggot, dedak lan probiotik lan sakpiturutipun. Caranipun damel ugi prasaja sanget, sedaya bahan wau dipun campur ing gonyawiji, nembe dipun lebetaken ing mesin cithak balet. Kanthi damel pakan menika, kadang tani ulam saged ngirit beya pakan inggo 30% langkung. Pakan ulam pabrikan wedal sak menika saben sekilonipun sampun ngancik 13 ewunan. Sawetawis menika menawi pakan damelan piyambak namung 9 ewunan kemawon. Kandetan protein pakan ulam menika saged dipun damel jumbuh kalian ulam ingkang dipun ingat. Widianto menurut Yuda Asung Palapuran.